Lah, kuwi leker. Piye rasane piye? Enak. Enak tenan ora? Enak tenan kok. Lho enak. Tuh. Enak wae, kok enak e. Nah. Oke. Oi. Belilah kuwi leker. Ya dimakan to, dimakan to. Ayo, terus iki ne, ne. Iki tak video. Dimakem. Nah, rasane piye? Enak. Oh, enak tenanan. Tenan. Nah, dimakem. Dimakem. Iki rasane. Enak. Nah, enak ya tenanan. Nah, enak jempol. Rasane enak mantap. Sing ganteng tuh yo tambah ganteng, sing ngelek yo tambah ganteng. Mantap iki. Oke. Okay. Dimakan. Dimakem. Mangan. Dimakem. Nyam. Rasane piye? Enak. Enak, enak jempol. Jempol, Pak. Jempol. Cukup lempar. Yes, mantap. Tenan iki.